Piye iki? Aku kok lagi geblek piye? Keren kanan. Aku kudu yo. Aku kudu yo. Aku mati. Aku mati. Aku mati. Kamoyo moyo. Aja. Seto iki cek belajar Kingo kole. Lah kok caci lek kalau malah gak wedi ke piye ke. Lah lah kene abote gak belen. Kene biasa cilik bokonge gedhi gak belen. Semangat. Kowe jajale we. Kowe jajale. Piye ta iki? Gak iso munyer aku lho kok cilik kalau apa? Ya wedi aku. Piye iki? Lah wong gak mau tuwek kan ora anak era. Lah aja. Weh, aku kepoyo-poyo. Weh kok gregetan. Seto. Aku kudu yo tenanan. Kepoyo aku. Weh macrit lho. Weh seto. Weh ndang lu gonang. Hah? Tapi secara sama dulu. Lah tapi kok jeluntek tenan lho. Tapi cacil itu loh anu. Lah wis cilik lho. Tapi tak ya. Lah iya. Tapi kok aku wedi yo. Ayo. Wes tak wehne kodok we. Mau aku. Kamu saya kok. Gak aku. Wedi. Ngocing cemet. Aku putih. Alah. Mas gak aku putih ya. Capek aku. Sumpah kepoyo-poyo aku. Oh, dolanan kaya ngene wedi wae jajal, Dang. Ayo age. Wek ndang awakmu cilik ya. Kene mesane miyang ngombe obat tok cah ngurjai kancane. Ngurjai. Lah cah cilik kuwi lho pinter. Kayak pinter lho, gak wedi lho. Karo dolanan HP pisan. Ngono mumet. Ndang wae. Ayo. Kah. Aku kah. Ndang wis jajal lo. Ndang mah jajal lo. Lah yo. Lah yo. Ya enggak kalau searepe ngejak Smackdown ya. Wah, aku wis kepoyo-poyo tenan. Tasmu yo lho kene arepe kepoyo nah lho wisan macrit. Wah, ya ora, Dok.
jan telek tenan lho. Wah, mbah aku domongi nyali ku saiki gak patek duwe nyali kok. Kono lho, Beb. Iya no sing ngopo Uniqlo kae. Wis ngene.